sampun katurun ngarsa panjenengan katuran grapi kanthi bingeng manah. Iwet ini kirang ing samudayanipun mawantu-wantu Bopo Maksun so Ibu Rohmah tansah nyadong lumuturing sih samudra pangaksama. Iwet ini atmojo pinang panten saribit nenggih Nyimas Ayu Rizki Amalia so Bagus Rian Fajar Maulana sampun angadanipun ijab saka bul wantawis tabuh 11 wanci nuswantara iring kilen mapan wonten dalemipun Bopo Mahsum dalah Ibu Rohmah kang pidal mutelaladan seser paraan sebaran pagriyung Kendal Hadi Pinangun mriki ing siang punika mojo pinang penganten sarimbit inggal-inggal badhe kapanggihaken miturut resatataning adat widi-widone kang sampun lumampah kaprah wonten ing laladan seser paraan sebaran pagriyung Kendal Hadi Pinangun. Keluarga agung panjenenganipun Bopo Mahsum dalah Ibu Rohmah tansah nyuwun ugungan tambahing puja puji pandonga tuwin dwarestu mugi-mugi atmojo pinang penganten sarimbit anggenipun badhe ambyur lelomban wonten samudraning bebrayan agung saged lestantun kalis nirba-nirbigur datan pinanggih rubeda satunggal punapa-punapa amin amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahalanika wa haromasifah. Assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ma tabi'u bisanila yaumil qiyamah. Amma ba'da. Amit sih palimirmo sedi palilah Gusti kang tansah tumpara sagunge atilgah para sepuh pinispo ingkang den kinurmatan para priyagung pangban pangbating praja dalah satiraning nagari para pamong praja berangkating desa mirungan wonten laladan seser RT sekawan RW kalih paran sebaran pagruyung Kendal Hadi Pinangun mriki ingkang kinarya pandam pantoming para kawula dasih ingkang pantes sinukuting pakurmatan para alim para kiai ingkang boten saged kula sebat setunggal boga setunggalipun ingkang rinten dalu tansah sumandhi pustaka suci wahyuning ilahi pinangka kiblating panembah ingkang pantes sinuyutan samining titah para rawuh para lenggah kakung semana putri ingkang satuluring budi para sutresna budaya ingkang tansah memardi mardawane budya tulus ingkang patut tinula-tinulodo para sarjana sujaning budi ingkang wenang nampi wahyuning kasutapan ingkang pantes tinampi pakurmatan para barayatageng para baraya wirawiyata para baraya piratamtama para purna karya labet praja ingkang mahambet berbudi dharma dalasan para kadang werda tumarunika cinaket ing wartoyo nuwun kepareng kula sakadang ingkang manunggal wonten ing Bells Make Up kabiyantu dening Kayon Foto Kurnia Audio Professional Sound System Ronita New Ronita Music kinarya marak suwan ngabiyan turun telaladan seser paraan sebaran pagruyung Kendal Hadi Pinangun mriki boten akedes kula sakadang badhe nyekul wayu atau lomba liripun mameraken kabisan ngungasaken kawasisan inggih saking bot-boting manah nuhun dawuh nyendikani pangandikan panjenenganipun Bopo Mahsum so Ibu Rohmah kinenam ratitisaken parigyan ingkang prasaja dawuhipun atmojo pinang penganten sarimbit ing rikalgan punika
Ana saderengipun kula nglajengaken atur kondodho jejering lare padusunan ingkang kutung ing nalar so kiranging seserpan pramila kathah cacar caweting basa lagu-lagu karo ingkang kirang nuju prono mawantu-wantu kanthi andhap aswaring manah tansah nyadong lumturing sih samudra pangaksana pinurwakan kanthi ngunjukaken puji syukur alhamdulillah kunjuk sana pepodu injih Gusti ingkang hamurba hamisesa injih Gusti ingkang paring kanugrahan dumateng sagung tumitah injih saking sewilasaning Allah taala ingkang sinandhang ing kula dalah panjenengan kasugengan karaharjan saha kabagas warasan kaluhuran dan kamulyan kita satu manduk satu medak ing mustikaning jagat injih sesotyaning bawono titah pinuji Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi panutaning umat ingkang setya tunderek dawuh lampahipun kangge nyadong syafaat pitulunganipun wiwit alam padang ngantos alam kelanggengan amin amin ya robbal alamin. Prawuh perlenggah kagung semono putri ingkang satuluring putih wonten urut renjaning rantaman ing ati juringkang badhe masita ing siang punika nun inggih titi laksana dijuringkang angka setunggal nun inggih pambuka kalajengaken titi laksana dijuringkang angka kalih atmaja binang panganten putri ijil saking sasana tepas wangi kadherekaken dening Bopo Mahsun saha Ibu Rohmah nedya kalenggahaken wonten ing Dampar Denta yo Dampar Pinarada atmaja binang panganten kakurawuh saking Pangti Palerman nedya manjing sasana pawiwahan tumuli kadanan upacara panggih upacara adat ninggang upacara sungkeman ingkang sampun limrah kaprah wonten ing laladan seser paran sebaran pagruyung kendal hadi pinangun mriki agregani titi laksana dicuringkang angka 3 wonten titi laksana dicuringkang angka sekawan niji tedhak sungging parigyan ingkang prasaja ing siang punika kapungkasi kanthi titi laksana dicuringkang angka gangsal nuniji panutup Prawuh mekaten menggarut runjaning rantaman ing dicuringkang badhe lumasita ing siang punika saking panyuwunipun ingkang menggugati nuniji Bopo Mahsun saha Ibu Rohmah panjenengan kersa ngetut lumatin ing titi laksana ngantos paripurna sinambi ngrantos wing gendhing ten samaptani para paraga kebareng kula sumeni sawetawis nuwun nuwun nuwun. Sepisan malih ngaturaken sugrawuh dhumateng para tamu undangan kakung semono putri ingkang ing rikaligan punika katemben rawuh angisreni sedanipun Bopo Mahsun saha Ibu Rohmah ingkang nembe gelar gating emah-emaken putra kinasih katuran pinaralgah kanthi suka mardikaning pegalih sumangga njoan saha pasugatan ingkang sampun katur wonten karsa panjenengan katuran ngrabi kanthi bingeng manah ibu dini kirang ing samudanipun mawantu-wantu Bopo Mahsun dalah garwa sumraba sedaya putrah keluarga tansah nyadong lumturing sih samudra pangaksana Hung wilahing nawi genah hastu nama sidam Bismillahirrahmanirrahim kanthi nyebut asma dalem Allah ingkang maha welas tinasih nedya buka wiwaraning parigyan kang kebak ing berkah Arep Tata Pitana nenggih pundhita kang minangka pambukaning kandha la sinatira pundhita kang sinebat kaiku adidasa purwa eka marang swiji dasa 10 purwa kawiwitan nadyan kathah titahing Gusti kang sinangga bantala pinayungan jebaring angkasa datan kadya papaning ngriki nenggih dalemipun Bopo Mahsun saha Ibu Rohmah ingkang kalebet ing wewengkon seser paran sebaran pagruyung kendal hadi winahut
papan ingkang sampun pinaes dening sawernaning pepaes pating calorot pating galebyar amimbi regenging swasana padang pandam panduming tarung kaya ngalah-alahno suryaning sang Bagaskara para warga Wandawa samya gregut sumekut hanyeng kuyung lekasih bapa masun dalah garwa boten katalupen puru kadang mitra pitepangan samya hangrunduk manghayu bagya paripasen ten pambiyantu ingkang wujud ego pratikel minggih Danadriya apa to werdine apa to darunane ing rikalagan punika panjenenganipun bapa masun nedya netepi darmaning asepuh Mahargya Sunta Hamiwaha Siwi putra putri kinasih ingkang peparapun Nyimas Ayu Rizky Amalia ingkang sampun jinantu krama dening prawira kekasih bagus Rian Fajar Maulana atmaja jalu panjenenganipun bapa Mawardi dalah Ibu Salmiati kang mijil Sangkila dan Pucak Sari Tambak Aji ngalian Kitha Semarang Hadi Winakun rawat-rawat rinumpaka pinangka panyandraning carita duk kalaning bapa masun duk kalaning bapa masun murwing Resi Garwa ambarengi tumuruning Wahyu Jati sing nugrani Yang Agung Kama kang awarna retna manunggal kang awarna seta nulya Ibu Rohmah kageparengaken Hanggar Bini antuk sacandra nggih Hanggar Bini puneng dadya ngambalam eka Kama Danu Dwi Candra ing alam Dwi Panunggal Tri Candra ing alam Trilokamaya giwinastan alam Kodaratin alam kliwat gawat ingkang meminta wewekaning rena tulus lestari nggih ngambah alam catur Hanggar Jati wulaganging guwa garba dinayang sarwining pratiwi Bani Bayu saha Banyu Jangkem catur candra pinaringan gono bau sacandra mungging satloka jati Sabto Kawasa Jati yakuni alam Jabang kang wis geneduan Panca Indriya pramila lamun bangkit saking guwa garbaning rena sampun bangkit Waluya Jati Jati Temah Waluya ananging dereng kalaning tumelungi wahyu tumelu pramila risang jabangan rasaken Genya Yoga Brata sadakep saluku tunggal papat binerat sajuga sinindikara anut lasitaning Bratajaya nenggih Braja Herawana tinampi samadinira kapiyarsa udaring sasmita genira samadhi ring Lokahasta Sabda Jati mijinira sinarengan kadang catur kang sajuga mijil saking Jaja kang trimijil saking Margina kakang kawah Pramuka Suadi ari-ari Jabang ambabar putri wanci sapekenan tinengeran Rama ibupun Roro Ayu Rizky Amalia mut wekel teliti telaten anggenira hangleliting anggegulang pring resatata kramanipun kenya kala wau dadya kenya dewasa saraseger jiwa raga anggung gembira prasaja sinembuh salwiring kewuh ambaring hari surya wulan dalawarsa winanci sang Dyasubaka sinantu krama dening prawira kekasih Bagus Rian Fajar Maulana atmaja jalu panjenenganipun Bapa Mawardi saha Ibu Salmiati ingkang mijil Sangkela dan Pucak Sari Tambak Aji ngalian Kitha Semarang Hadi Winakun
Rawuh perul Gagung semono putri ingkang pantes tinamping pakurmatan. Kados sangenipun Karbusana Atmaja pinang panganten sarimbit sampun paripurna. Enggal-enggal badhe kapanggihaken miturut tresatataning adat widi-widoni kang sampun lumampah. Kaprah wonten ing laladan seser paraan sebaran pagruyung kendal hadi winangun mriki. Pramila sumangga parigyan ingkang prasaja panggihipun Atmaja pinang panganten sarimbit ing siang punika sarengan kita buka kanthi waosan basmalah. Sumangga kula dherekaken bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebut asma dalem aweng kang mawa lastin asih mugi saged manani. Parigyaning siang punika kanthi gangsal lancaning bondir wiku datan pinanggi rubeda satunggal punapa-punapa. Amin amin ya rabbal alamin. Mboten tunggal. Sekedap. Nggih. Mijiling Atmaja pinang panganten putri kinurmatan ngeling gending puspa warna. Rep sidrem permanem, rep sidrem permanem. Tanono sabawane walang sinalisi. Ron-ronan datan obah, samirana datan lumampah. Apa to werdine apa to darunane, nedya asung pambagya harja wilujeng mring Mijil Atmaja pinang panganten putri. Kang Mijil saking sasana tepas wangi nedya kaswanaken wonten ngarsaning para lenggah. Atmaja pinang panganten putri kang wis membo garwaning ratu. Ing tembe bisa handulat lodho tindak tanduk Sulabawa kang prayogi bisa dadi wanita wani ditata ya wani pranata ditata garwane lamun pranatane miyang kautamen ditata tiyang sepuhipun murih rancaing panggesanganing samudrayan bebrayan agung tuwin bisa pranata keluarga minggahing putra putri kang samangke badhe kalairaken Nyimas Ayu Rizky Amalia ing ringanggan punika sampun kalenggaken wonten ing dampar dintaya kursi gading kapit dening para sudarma. Atmaja pinang panganten putri kang ing ringanggan punika kaperdi kadidine prameswarining nata. Mugi ing tembe bisa dados estri. Apa to werdine estri? Esata tiga sinebat tigang perkawis. Es ingkang sepisanan sibu. Liripun Nyimas Ayu Rizky Amalia siapa dados ibu. Ibu dateng putra putri ingkang samangke badhe kalairaken. Es ingkang angka kalih simbok. Liripun siap tombok. Tombok punapa kemawon kabetaning gesang samangke anggenipun badhe lelumban kaliyan kang garwa. Es ingkang pungkasan simak. Liripun siap nyimak. Nyimak punapa kemawon kabetaning gesang samangke anggenipun piyambakipun badhe ambyur lelumban wonten samudraning bebrayan agung. Nyinyo pinarangga wonten ing dampar dintaya kursi gading. Nyimas Ayu Rizky Amalia kapit dening para sudarma kanthi hanggono raras. Kenyo anggono raras sang Ratu Rawing Atmaja pinang panganten kakung lamun Cinandra kadya ginawa ngimpi ngambara ing awang hanglangut bebasan tanpa tepi narabas ing mega
mandong mider ngideri jagat ngulandara ngambara ngunggahi gunung katungkul ngumbar gagasan setemah kinawa ngimpi ono tejo sak glugu gedene cumlorot saka kaduwen kinurmatan nungling gending kala ganjur Kumyarma Prabowo kintar-kintar winarganda wida sumirata mbambar tejo maya saya dangu saya cetha saya caket saya ngalela lah menika to pranyata tejane Atmaja pinang panganten kakung kang binayang karya mijing saking Wisma Palman nedya manjing sasana pawiwahan mubyar busanane Atmaja pinang panganten kakung kang ngimba busanane Narapati Atmaja pinang panganten kakung kandhek wonten sangajenging korining pargian kumlawe astane Atmaja pinang panganten sarimbit nedya sami abebalang gantal kang kadadosan saking sedah matmurose tinang sulalawe menang mengwerdi sanadyan mukul lawan gigire beda kahanane nang lamun dikit padha rasane saparipurane abebalang gantal Atmaja pinang panganten sarimbit jumangkah cecaketan nedya ajejawat asta Ibu Iin saking bel make up nedya manggihaken Atmaja pinang panganten sarimbit kanthi mantra-mantra sekti jroning penggalih tansah meminta marang nugrahane Gusti kang Maha Kawasa mugi salwiring ganti prumadya dipun wasana datan pinanggih rubeda satunggal punapa-punapa mekaring daya prakoso ambabar daya pangaribawa Atmaja pinang panganten kakung nedya mecak wujuding antiga wis pecah wujuding antiga mengko werdi wis pecah kahanane karone kang jalu wis dudu jejaka mardika dene kang kenya wis dudu prawan kang bisa tumindak manasuka saparipurane hamecak antiga Atmaja pinang panganten putri nenggih Nyimas Ayu Rizki Amalia nedya hamiji ampianing garwani mangagem tirta suci ingkang sampun cinampuran dening Sekar Melati ingkang ngambararum gandanipun Nurah hamiji ampianing garwani nanging brastos kathahing sukerta kang kabekta nalika tasih mudha ngantos dewasa ing kalenggan punika paripurna kabrasta sukertane Atmaja pinang panganten kakung nedya nyepeng astane Atmaja pinang panganten putri tumuli kajumenengaken jajar wonten sisih kerene Atmaja pinang panganten kakung wis paripurna kadanan upacara panggih wis paripurna kadanan upacara panggih Bapa Mahsun nedya anggelar wujuding salindur kakemulaken wonten gegering pinang panganten sarimbit tumuli cinepeng poncot-poncotipun wonten Ibu Romah angetut murek upacara mekaten limrah sinebat upacara sinduran mekaten mangku setunggaling werdi lamun bapa kelawan ibu ngederaos tanggel jawab dhateng putra-putri ingkang sampun kalairaken kanthi lon-lonan kebaing pangati-ati
Bapa Masun hamba Atmaja pinang penganten sarimbit kinurmatan ungling gending kodhok ngorek kenya Bapa Masun hamba Atmaja pinang penganten sarimbit sapecak tumuling angkasa sapecak maneh tumunggeng ing Bantala jroning penggalih tansah meminta marang nugraning Gusti Kang Maha Kawasa mugi salwiring gati Purwamadya dumugi wasana datan pinanggih rubeda satunggal punapa-punapa wasuyan kang tinuju kenya Bapa Masun bobot timbang Atmaja pinang penganten sarimbit piyambakipun tumuli pinarak lenggah wonten ing dampar dinta ya kursi gading saperlu bobot timbang putra karuna Atmaja pinang penganten kakung lenggah dengkul sisih tengen dene Atmaja pinang penganten putri lenggah dengkul sisih kiwa dupi anguningani Bapa Masun bobot timbang putra karuni Ibu Rohmah paring pirsa pripun bapake bot pundi putra panjenengan kakung menapa dene putra panjenengan ingkang estri walah bune nek tak timbang-timbang kok loro-lorone padha abote ora semono uga penjalukku kekarone ora bedakake menawi saged kawijil lisan mbok pilih Bapa Masun badhe ngundandika mekaten wis paripurna kadanan upacara bobot timbang Bapa Masun nedya jumeneng saking palenggahan nedya nyepeng pundhahe Atmaja pinang penganten sarimbit tumliang lenggahaken Nyimasayu Rezeki Amalia Bagus Rian Fajar Maulana kalenggahaken jajar wonten ing dampar dinta yo dampar Pinarada saparipurnaning kadanan upacara wiwahan Atmaja pinang penganten sarimbit nedya ngadani upacara kacar kucur kang kadadosan saking klasa bangka beras kawak deli kawak duit kawak kabeh sarwa kawak mengko werdi sing wong liya dadi sanak sing sanak tambah sumanak kacar kucur wong liya dadi sedulur kang sedulur tambah dumuno kowe dateng para sudarma Atmaja pinang penganten sarimbit nedya badhe ngadani upacara dahar walimah ya sinebat upacara dahar kembul menawi adat seserparan sebaran pagruyung mriki mastani upacara dulang-dulangan upacara dulang-dulangan mekaten mengkus tunggaling werdi lamun jejaka sukai kedening pangi kesuci iku ijab kelawan kabul dene setunggali jangkep kaping 3 ewadene menawi Mas Rian Fajar Maulana dereng dahar siang nika pun telasaken boten napa-napa ingkang pungkasan majeng Mas menghadap ke kamera sendiri-sendiri lihat kamera neng panji ngeleh ketoke luwe Mas dihabiske ora apa-apa dihabiskan dulu enggak apa-apa mengko bengi macule ben banter upacara dahar walimah ya dahar kembul kapungkasi kanthi unjukan tirta wening oh dahare nganten ming karo kulit mlinjo kok yang mboten selera mengko pangajab mugi ing tembe Atmaja winang panganten sarimbit saged wening penggalihe wening panggraitani ya wening sekabehane janggute dicepengi pisan meleh nggih niku digabyurke nek niku ora tunjuke Mas ampun majeng tengajeng duduknya ke depan disombo nggih kau tunjuk ngantos telas
Panjen ngelak jebule. Ajeng tambah kopi, Mas. Kopi ini urung telas nggih. Wah, lan niku urung tes. Prabu Berolga kakung Sumana putri ingkang pantos tinamping pakurmatan saparipurnane kadanan upacara panggih minggih upacara adat. Atmaja pinang panganten sarimbit tumuli badhe ngadani upacara sungkeman. Saderengipun sumungkem dhateng Sudar para Sudarma nyimasayu Rizki Amalia Nedya nglolos dongipun keng garwa kaseleh wonten ing kursi gading inggih dampar keprabon. Wusnya jengkar sang pengantin kalih lumaraping pangkon ya sumungkem mring prasudarma ne asung bekti miang puja pangesti genya palakrami manggiya rahayu duh Bapak duh Ibu nyuwun pangapunten stuki kerangan kula Pak Bila kula dereng saged paring piwales menapa-menapa dhateng panjenengan Ewatine kula sampun badhe wal saking cepengan. Brol terus milih waspa pindha warne dateng lakon Purwodasi naning dumati ne warsa rasa suk-sukan ing galih pangajab kaesti mrih mulya ing laku iya yongger anak wang kaya gek wingi sore bapak kawan ibu gendong kowe lah kok kowe wis arep omah dhewe pandungane bapak lawan ibu yongger sing sliramu arep omah-omah muga-muga langgeng keket ora ana rupita sawiji apa iso neruske turune keluarga ya menehi bapak lawan ibu putu sing soleh lan solihah pandungane bapak lawan ibu sliramu sing omah-omah rezekine paring ana lancar kaya ilining banyu iso turah berkah barokah nek turah kanggo tuku sawah kanggo gawe omah malah kepara iso ngibadah tilik umroh lan haji ana ing Mekah lan Madinah. Prawu Perlenggah kakung Sumana putri ingkang pantes tinamping pakurmatan
Ewa dini sepisan paling aturaken sugrawu dumateng para tamu undangan kakung Sumana Putri ingkang ing rikal kan punika nedya nglodahaken penggalih nglodahaken manah saperlu paring dwarestu dawuhipun atmaja pinang panganten sarimbit sugeng pinaralengga kanthi suka mardikaning penggalih. Sumangga njan sopa sukatan ingkang sampun katur tengarsa panjenengan katuran ngerapi kanthi bingaing manah. Boten kirang ing samudanipun sepisan malih Bapa Mahsun dalah gotrah keluarga tansah nyadong lumunturing sesamudra pangaksama. Bodene saparipurnaning kadanan upacara panggih minggah upacara adat wen upacara sungkeman atmaja pinang panganten sarimbit tumuli badhe ngadani upacara tedhak sungging. Mobile samangke sasampunipun atmaja pinang panganten sarimbit kapundhut gambaripun kalian para sudarma atmaja pinang panganten sarimbit foto kalian para putri Dumas menapa dene kadang amung tamu katur kadang-kadang kang badhe foto kalian atmaja pinang panganten sarimbit miruganipun keluarga agung saking panjenenganipun Bapa Mawardi dalah Ibu Salmiati ingkang mijil saking laladan Pucak Sari Tambak Aji ngalian Semarang Hadi Winangun ingkang ing rikanggan punika nderek hangesreni paring dwarestu dawuhipun atmaja pinang panganten sarimbit kersaha samangke panjenengan jengkar saking palenggahan tumuli laju wonten karyaning pargian saperlu foto kalian atmaja pinang panganten sarimbit damel kenang-kenangan. Saparipurnaning atmaja pinang panganten sarimbit foto kalian keluarga agung saking panjenenganipun Bapa Mawardi saking laladan Pucak Sari Tambak Aji ngalian Semarang katurugi keluarga agung panjenenganipun Bapa Mahsun dalah Ibu Rohmah ingkang ing rikala punika nderek paring dwarestu dawuhipun atmaja pinang panganten sarimbit kersa ugi samangke foto kalian atmaja pinang panganten sarimbit damel kenang-kenangan. Kowe dicopoti kok meh ropo. Kok mendadak dicopoti lho. Apa meh didol? Mangkat November ora tau leren kok iso adol kamera. Upgrade. Apa meneh ke lho tukang kibote. Awan bengi esuk sore pethuke kok ya kuwi ya. Kaya ning esuk wis ganti brio sing kinyis-kinyis. Pak difoto. Ya, monggo katur keluarga saking Tambak Aji wonten ingkang monggo katuran foto Mas. Kalian manten. Foto keluarga. Kenapa itu? Semoga katur keluarga, dipersilakan keluarga yang dari Semarang, dari keluarga besar Bapak Marwadi beserta Ibu Salmiati dari Pucak Sari Tambak Aji ngalian Semarang yang berkenan hadir untuk bisa foto dengan kedua mempelai sebagai kenang-kenangan. Mungkin dari keluarga Semarang tidak tahu bahasa Jawa,